Niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kae. Pas latihan nyapa jane. Ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya anak mak klepok. Aku delok, Kang. Hei. Wes rusak lan. Wahyut sang sekipu gura rupa mangasas kati angin bangsa pal keprapal selo kapak lasak satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jogo yalah ana satriya sing mencorong dadane nganti kaya meteor. Sapa jenengmu? Tambuh marang aku. Ya, Gatotkaca jenengku. Wah, Gatotkaca. Ya. Aku jagoning dewa. Ya. Wah, ladalah. Wis gedhe kowe le. Ya, kapara nyata kowe sapa? Warangka dalem negara Giling Wesi. Kekesete ratu Gustiku Prabu Kala Pracona. Padeh Sekipu Tantra kang dadi jenengku. Sekipu Tantra. Ya. Ayo, kowe ra susah ndadak melu celeng boloten kebo latengen. Iki urusanku karo para dewa. Yen pancen isih pengin dawa umurmu ngaliya saka pengarepanku, aku kang minangka dadi jagoning dewa. Sapa wae wani ganggu kayuananing kayangan Suralaya. Gatotkaca sing dadi mungsuhe edan wani karo aku, apamu sing tak wedeni. Maju kepara ngarsa leganing atimu. Lakon tak bobok wetengmu dine iki. Wah, ladalah aku dadi buta malah kalah galak aku. Ya, gedhemu cilik dhuwurmu ndek opat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan. Nak saut remet diadyawu we Gatotkaca.
lungu. Yo. Wet. Wah. I. Ye. Set. Wah. Wah. Ah. I. Ae ae. He a he a. Ae ae. He a. Ae he a. Alot. Katut kaca. Ula wonten dawuh duh Wulun. Sekipu wis kelakon mati nuwun inggih. Sekipu mati mbok kapake kula cokot Bu Wulun. Lah iki. Ora entuk no. Satriya kuwi ora entuk nyokot, Wing gantenge kaya ngono, gagahe kaya ngono kok nyokotan lho. Delokan sekipu gulune abang kabeh kowe. Ganteng-ganteng kok nyokotan. Mboten angsal ora entuk satriya, ora entuk nyokot nek ngemut oleh. Lah iki. Benten oh beda nyokot karo ngemut iki beda. Nek nyokot gawe untu, nek ngemut ora gawe untu ngono. Iki bedane. Nek nyokot kanggo untu. Nek ngemut ra gawe untu. Kena gigi uang kembali lah kowe. Aja guyu gagah-gagah guyu. Urang siji sinten kala pracana. Ayo. Mangka hangrus rusung marlindo bumi gunjing kumaludu kundur ketuk umok kang coloni di wut ladyalah desmalane ngarat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panduk semaning jajilanat sukretaning bawana. Hoi sing mateni patiku Sekipu Tandra. Ayo apa abamu? Sajake kowe bos nurut. Aku ora narimakake patine patihku Patih Surat, Patih Sekipu Tandra. Ayo
Dadi kepara ngarsa leganing atiku. Wah, glundunge dadi pepes, hancur ilang nyawamu. Ayo
Narodo kakekku. Endi anakku Jabang Tetuko. Jumbuh karo kandhaku ana ing ngarep. Yen ana apa apane nasibe anakku Jabang Tetuko. Dewa bakal tak labrak. Ngesik ta ngesik. Aja kesusu nesu. Sapa wonge sing ora kuwatir? Nganti tekan seprene anakku Jabang Tetuko durung ketok. Ketok wae. Kita wae sing ora weruh Werkudara. Mara gage tuduhno. Tuduhno ngendi? Ngendi anakku Jabang Tetuko? Lah iki sing ana nguriku iki. Kowe aja gojek. Gojek piye to iki? Iki serius ah. Serius. Serius. Iki lek nguri iki anakmu Jabang Tetuko, Saiki wis dewasa merga dijedi ana ing Kawah Candra Timuka. Supaya bisa dadi jagone dewa. Dewa uga wis paring pusaka nama. Ya kuwi Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya. Iki anakmu Werkudara. Wah, anakku Gatot. Hei, hei, hei. Sange. Aja ngawur kowe Werkudara. Anakmu mbok ajar mbok polo ganteng yen nganti rusak sing dadi ragane piye? Caraku wit biyen ngutang anak ki ngono kuwi. Yen ora percaya takonono karo Gatot lara apa ora? Piye Ger Gatotkaca? Lara apa ora dikutang karo bapakmu sing model kaya ngono kuwi? Mboten. Malah kados dilelo-lelo. Wah. Keluarga brutal iki. Kanjeng Rama Kyai Werkudara ngaturaken sumungkeming pangabekti ya le tak tampa. Wah. Gatotkaca anak-anakku dhewe sing bagus-bagus dhewe, sing gagah-gagah dhewe. Mesti mbarep kakangku lan Permadi Meri yen to weruh aku duwe anak sing gagahe kaya kowe le. Dewa-dewa suka marang soreng prangupani arum-arum. Ngendanu ing awiyat narada ngapalani. Aduh. Bocah kok baguse kaya mangkene. Gatotkaca bocah sigit. Kakang Mas Werkudara napa kula pareng aku anak dateng pun Gatotkaca Rasudi. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Menawi mekaten kula aturi nyekseni bilih ing benjang kula anggadhahi putra ingkang mijil putri. Badhe kula jodohaken kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca nggih Kakang Mas. Wegah. Gatotkaca anakku sing tak iman, Rasudi rabi karo anakmu wedok. Eling-eling kowe iki Janaka. Permadi Arjuna kowe iki bojomu akeh. Nek duwe anak wedok ra wurunga dadi wong wedok sing seneng selingkuh. Acang ra ninggal anjaran. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Aku Rasudi nek besok gedhemu rabi karo anake Janaka.
Kowe arep tak entukke bocah desa kene ae le. Gatotkaca, anak-anakku dhewe. Cah ganteng-ganteng dhewe. Cah sigit-sigit dhewe. Iya Permadi ya. Aja kuwatir aku melu nyekseni sing dadi ucapmu. Aku ora melu-melu nek perkara keluarga ngene iki. Rumangsaku nek wis perkara internal ngene iki aku ora melu. Tak ngalih golek slamet. Wis abot nek perkara keluarga ki abot. Wis. Dajal. Nek nggur kari cah loro niki arep nyapa, Jan? Peluk Koko Prabu. Udus. Padha lanange kok pelak-peluk. Limbukan sik yo. Monggo Koko Prabu.
Alhamdulillah wa syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing setinik-tinik. Anakku Limbuk. Ana dawuhmu apa ya? Leren ora ketanggur sak kemprangan ya nok ngono. Leren ora ketanggur sak wetara nganggo unjal ambekan luwih dhisik ngono. Ngaturke apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ngono. Nanging sadurunge ya kuwi angka sepisan aku nganti anakku Limbuk tak kira bengi iki nggih ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake ya kejaba mung ya kuwi ucapan dan ungkapan rasa syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ngono ya Mak iya kang wis malembarake ya kuwi keberkahan lan kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman saengga aku karo kowe Limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Oh iya Mak iya ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki kok katon leh gayeng gumarenggeng iki janjane mengeti adicara apa Mak? Ki ngene ya no. Iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi adicara puncak PHBN. Oh puncak PHBN ya. PHBN ya kuwi peringatan Hari Besar Nasional. Iya, Iki puncak ya kuwi puncak hari kamardikane negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia ya. Kang den adani dening pepunden-pepunden kula sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Pucangan Kecamatan Palang Kadipaten Tuban. Oh ngono ya Mak. Bengi iki dadi malam puncak PHBN, malam puncak mengeti kamardikane negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia kang wis ngancik ana ing ya kuwi umur ke-80 tahun. Pancen bener no. Iki dadi ngelengke marang awake dhewe ya marang awake dhewe sak kanca sak rombongan sumrambahe marang para pepunden-pepunden kanca kanoman kang lenggah ana ing Desa Pucangan tentang pentingnya ya kuwi jiwa nasionalisme dan jiwa patriotisme ngono apa maneh 4 pilar kang dadi paku bumine negarane awake dhewe ngono 4 pilar ya 4 pilar kuwi Pancasila sing dadi dasar negarane awake dhewe ya kanggo ngatur uripe masyarakat kabeh ya kuwi masyarakat Indonesia ya 4 pilar kuwi angka pertama Pancasila sak banjuri angka loro ya kuwi Bhinneka Tunggal Ika ya eling-eling negarane awake dhewe iki negara sing majemuk negara sing majemuk dumadi saka pirang-pirang suku, dumadi saka pirang-pirang budaya, dumadi saka pirang-pirang agama. Iya. Disatukan dengan ya kuwi Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwah. Iya, Bedaning agama aja nganti gendro, bedaning panemu aja nganti tukar padu. Beda pendapat aja nganti pegat ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Iya. Terus 4 pilar angka 3 ya kuwi NKRI harga mati iki kudu dijunjung dhuwur ya. Dadi aja nganti negarane awake dhewe sing wis merdeka iki dirusak karo wong-wong jaban rangkah sing kepengin mengubah dasar negarane awake dhewe. Oh ngono. NKRI harga mati kudu digondeli kanthi kenceng ya Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Iya ngestokke dawuh. Lah banjur 4 pilar sing pungkasan ya kuwi Undang-Undang Dasar 1945. Iya. Undang-Undang Dasar. Iki uga kanggo meranata kehidupane para warga masyarakat ana ing negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia. Undang-undang iki ora nggur ngatur marang rakyate ning kabeh sing urip ana bumine awake dhewe bumi Indonesia kabeh diatur ora nyawang kuwi sugih miskin ora nyawang kuwi pejabat utawa rakyat kuwi kabeh diatur karo Undang-Undang Dasar 1945 ngono
pejabat ya diaturno. Dadi aja nganti ana ing negarane awake dhewe lakune ngukum kuwi, heeh. Aja nganti tajam ke bawah tumpul ke atas, ning kudu adil. Semua mendapatkan kesamaan hukum. Kesamaan di mata hukum. Pancen bener kaya mangkono, ora nyawang kuwi sapa, ora nyawang kuwi wong pangkat apa wong melarat. Ngono, heeh. Iya mak ya ngestokke dawuh 4 pilar kudu dieling-eling. Ya kuwi apa meneh bengi iki dalam untian benang merah PHBN Malam Puncak peringatan Hari Besar Nasional kang kagelar dening para warga masyarakat dulur-dulur ana ing Desa Pucangan Kecamatan Palang Kadipaten Tuban. Pancen bener no. Iya. Mula rasa bombong kang kaworan bungah kaya bengi iki awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese nek ngaturake panuwun ya mak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa wae. Nuwun inggih menika kunjuk ingkang angka setunggal nuwun inggih Ibu Kepala Desa. Iya, pepundhene awake dhewe. Iya. Sinten asmane? Ingkang winengku kinurmatan pepundhen kula Ibu Kepala Desa. Kepala Desa Pucangan nuwun inggih menika Ibu Sumini AMD. Iya, ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk panitia sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal panitia sing wis melu ikut andil suksese lumadining adicara Malam Puncak PHBN Desa Pucangan bengi iki. Para panitia kabeh wae kang dipandhigani dening Ibu Risa. Ibu Risa Bevi no. Oh ya, Ibu Risa Bevi Valiana. Oh ya, SSN. Oh ya, uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang kabeh para warga masyarakat, sedulur-sedulure awake dhewe ya. Ya kuwi kang lenggah ana ing Desa Pucangan. Desa Pucangan ya. Kang wis paring kapercayan, paring kapitadosan kanggo awake dhewe sak kanca saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk anggone bengi iki ketiban sampur kinen paring panglipur ya mak. Pancen kaya mangkono nok. Ya. Malam puncak kemerdekaan iki ayo awake dhewe dienggo tirakatan lek-lekan bareng. Nirakati desane. Eling-eling awake dhewe ana ing jaman saiki ya. Kuwi wis ora berjuang secara fisik, berjuang perang secara fisik. Ngono, awake dhewe saiki menjadi generasi penerus ana ing Indonesia wis ora duweni kewajiban kanggo musuh penjajah perang secara fisik. Nanging kewajibane awake dhewe menjadi generasi penerus ya kuwi mengisi kemerdekaan. Mengisi kemerdekaan. Eling-eling dawuh pangandikane Presiden RI pertama Bung Karno. Bung Karno, musuh terberat kuwi dudu penjajah saka njaban rangkah. Iya. Nanging musuh terberat kuwi justru ana sakjroning negaramu dhewe. Ngono ya, Mak. Nek biyen musuhe penjajah bangsa Londo, ya, perang secara fisik. Ning saiki wis ora perang secara fisik ning malah abot tanggung jawabe. Mergo awake dhewe ora iso bedake ngendi dulur ngendi musuh. Mergo musuh mapan ana sakjroning negarane awake dhewe sing kepengin ngogak-ngogak katentremane negarane awake dhewe. Ngono ya, Mak. Mula balik ning tembung awal mau ning kene awake dhewe ya kuwi mulat sarira angrasa wani introspeksi diri ana ing malam puncak PHBN. Awake dhewe tugase saiki menjadi generasi penerus ya kuwi mengisi kemerdekaan. Mengisi kemerdekaan manut kelawan profesine dhewe-dhewe. Ngono ya, Mak. Umpamane dikodratke dadi pejabat ya dadi pejabat sing apik, pejabat sing becik, pejabat sing jujur lan amanah. Iya. Upamane dadi seniman ya dadi seniman sing becik, ya dadi guru ya dadi guru sing apik, sabar mulang muruk lawan murite lan sak liya sak panunggalane no. Iya yang ngestokake dawuh. Alhamdulillah sing bengi iki bakune awake dhewe uyung-uyung anyeng kuyung bengi iki ndongakne ya, Mak. Ora iso matur apa-apa nok saking senengku. Ya. Iso nambah tali silaturahmi ngraketke tali paseduluran ing antaraning awake dhewe saka Nganjuk. Iya. Kelawan para warga masyarakat
Tuban wabil khusus warga masyarakat Pucangan. Ngono. Didongake ya nok, dongake. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara kang mapan ana ing desa, ya kuwi desa Pucangan, anggone ngadani adicara PHBN. Iya. Muga-muga desa Pucangan kene, dadi desa sing badatun thayyibatun warupun ghafur iso nulat apa sing dadi perjuangane para pahlawan kusuma bangsa biyen. Iya. Satemah apa sing dadi gegayuhan kang sarta cita-citane kabeh warga masyarakat ana ing desa Pucangan, Sembada ingkang jinangka, Rahayu ingkang tinemu, Basuki ingkang kaesti, Gagah ingkang jinangka, Desa Pucangan cinaketa ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Amin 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 Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Eman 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 eman. Yo. Eman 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 eman. Wong bagus ora sembayang. Wong bagus ora sembayang. Sira iku bagus endi. Sira iku bagus endi. Sira
nek ora kleru ya kuwi sowan ana ing Kukuban Laladan. Tuban nek ora kleru ping 4 no, ping 4 iki heeh. Pertama rikala semana taun kepungkur ana ing Ngabirama, ya. Terus disambung ana ing Rengel, heeh Tuban ya. Terus ning Senori terus disambung bengi iki, ya isih eling. Keempat kalinya awake dhewe rene ngaturke panuwun isih ditresnani ya wabil khusus warga masyarakat Pucangan. Lumantar nuwun inggih punika pepunden kula Ibu Kepala Desa, Ibu Sumini AMD Kebidanan. Ya, luar biasa. Ya ngaturake panuwun tanpa rasa tresnane Ibu Kepala Desa kang sarta para perangkating desa wabil khusus warga masyarakat kang mapan ana ing Pucangan awake dhewe ora iso sowan rene. Pancen bener kaya mangkono nok. Ing ngatasé ana ing jaman saiki ya. Eling-eling ana ing kebijakan pamarentah, ana kebijakan efisiensi anggaran. Iya. Dadi gelar seni kelawan budaya ki ora iso kaya jaman kepungkur. Ngono, heeh. Saiki apa-apa kuwi diwatesi. Oh ngono, heeh. Dadi upama ning instansi kaya ngono kuwi ora iso kaya jaman kepungkur. Heeh, kudu diitung, heeh. Ning desa Pucangan awake dhewe mula patut jempol 2, heeh. Di tengah ya kuwi kebijakane pamarentah ya kuwi efisiensi anggaran, ning warga masyarakat ana ing desa Pucangan tetep ya kuwi istiqomah anggone ngadani adicara ya kuwi PHBN. Oh ngono, agenda rutin tiap tahun mesti wayangan, no. Oh iya, Wah luar biasa. Ya ngestokke dawuh. Iki lakone wis dipaket ya. Karo para panitia, nyuwun lakon Banjaran Gatotkaca no. Oh iya, Banjaran Gatotkaca, wiwit lair mau wis rampung, mengko bar limbukan disambung rabine Gatotkaca, terus bar goro-goro Gatotkaca dadi ratu. Oh ngono, lakon telu dadekne sewengi. Oh, lakon telu dadekne sewengi. Jadi yo bayarane yo siji no. Oh iya. Iya. Ning bot-bote ya kuwi mundi dawuh Pak saka para panitia, lakone Banjaran Gatotkaca, lair rabi nganti dadi ratu. Ya ngestokke dawuh. Banjaran saka tembung berbanjar utawa luwih saka siji. Oh ngono. Ya ngestokke dawuh. Ya, iki ayo kanggo salam mukadimah. Ya kuwi sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna sarta ngenalke para pesinden-pesinden, mbak-mbak lan adik-adik pesinden. Ya, luwih dhisik ayo ngaturake tetembangan kang jumbuh kelawan swasana kang sarta kahanan. Oh ngono ya, Mak. Biyung arep ngaturke apa? Ayo, luwih dhisik ya kuwi ngaturke lancaran 45 no. Oh ngono. Lancaran 45 gek dibacutke karo lagu-lagu perjuangan. Oh ngono. Kanggo ngobar ya kuwi jiwa nasionalisme kang sarta jiwa patriotismene para warga masyarakat ana ing desa Pucangan. Ngono, Mak. Dibawani luwih dhisik no. Oh iya. Iya, Sing kepareng bawa Mas Heru. Monggo dipun bawani langkung rumiyin mengko gek dibacutke lancaran 45 gek dibablaske ya kuwi lagu-lagu perjuangan. Weh ngono, Mak. Maka Mas, dipun sarirani ya. Hanyar kara kinarya mengeti tanggap warsa wiyasan nagara. Uga ngaturake panuwun no. Iya, iki disusul karo dulur-dulurku, ya kuwi WMC. Oh ngono. Wayang Mania Community. Wah, suwe ora petruk. Iya, Kang dumadi ya kuwi saka akeh no. Saka Tuban, Bojonegoro, Bluro dan sekitarnya. Ngaturaken panuwun Mas Karno dan teman-teman. Iya.
Iki salah satu penggemar sing positif, ora minded, ora fanatik karo salah satu dalang. Sapa wae dalange, sing penting wayangane. Oh ya, ngaturke panuwun. Kanca-kanca WMC. Ya, mangga dipun ajengaken Mas Her. Ya. Republik Indonesia was walong dosa taun proklamasi mardika yakti dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul berjuangi Bapak Proklamator disengkuyung kali sinten kemawon Mas Her. Sinang kuyung pejuang didukung para pejuang. Sumpahe pejuang rila bondo rila donya hander pati. Yuk, telaske. Jejer kusuma bangsa. Ya, ditibake lancaran 45. Oh ya, iki cakepane sing nganggit ya kuwi Presiden pertama Republik Indonesia Bung Karno. Sing ngaransemen ya kuwi Kinarto Sabdo. Oh ngono Semarang. Ya, ditibake lancaran 45 rong Ramban gek dibacutke lagu-lagu perjuangan minangka salam pambuka. Oh iya, yuk buka saka tenor. Dados. lagu perjuangan